sampeyan Sang Mahayogi kok mboten dipun tampi. Nek kula luput kula njaluk ngapura, Den. Kakang Semar, pripun? Aja kejeron pangrasamu. Nggone abiyasa ora nampa sembahmu ora merga kowe luput, pancen kudu kaya mangkono kedadiane lan saknyatane. Awit apa? Lair Semar kuwi wujuding batur gedibal 17. Nanging mungguing batin sapa sing ora ngerti Semar kuwi sejatine panjalmane Sang Hyang pun Begawan sampun mboten perlu dipun lajengaken mangke ndak keprungu kalih coro anak kula niku mangke nek anak kula ngerti sampean ngendika sejatine Semar kuwi sapa ndak malah saya gedhe ndase saya sing jenenge Bagong nika. Age anake iki Lurah Semar mawon pun ngugale ora jamak-jamak. Aming derajate Bagong, anake Semar wae nek nunggang montor dijamping-jampingke. Ora men dijamping-jampingke, nalpote diprotoli. Nganti nek liwat canding omah kupingku blebek. Wong tuwa gek ngopi momo. Kelakuane anak kula sing ragil nika. Napa malih nek ngerti kula sinten? Malah ugal-ugalan mangke mlebu pasar mangke. Reng, apa Gang? Kowe krungu ora? Krungu apa? Bapak ki sejatine dudu menungso. Lho kok dudu menungso? Sang Begawan sing ngendika kok, Semar. Kowe ngaturke sembah ora tak tampa Semar, mergane apa? Kowe iki dudu menungso Semar. Wedhus kowe Semar. Malah ngoneke wedhus trembelane. Padha semene sawetara aku tak murba marang sawane putu-putuku kabeh. Monggo. Kula sumanggaken sawetahipun. Mengko to mengko ngger putuku bocah bagus bocah gagah. Wijakangka Bratasena Permadi lan kembar. Rak ya padha winantu Basuki nggonmu sawane ngarsanipun kaki le Kangka Permadi Bratasena. Inggih Eyang Widodo lampah kula nirsambi kala sembah pangabekti kula konjuk Kanjeng Eyang. Wah. Ora ana alangan swiji apa saka pamujine abiyasa kakekku. Aku njaluk ngapura ora iso basa, ora nyembah karo panjenengan abiyasa kakekku. Iya ora dadi baya pengapa Bratasena. Aku ngerti lan aku percaya. Najan to Bratasena kuwi ora iso nyembah, ora iso basa karo sapa wae, ning kuwi mung dumunung ana lair. Mungguing batinmu kowe tetep ngajeni mundi lan ngluhurake marang asmanipun Eyang ing Saptaarga kene. Iya, kaya bener ngendikane abiyasa kakekku. Sembah pangabekti kula katur Kanjeng Eyang Permadi. Iya. Nger Wijakangka Permadi lan Bratasena padene kembar Semar sak anak-anake kabeh. Kowe kabeh tak kumpulake nang papan kene mangerti ya. Aku ya ming bakal crita sethithik nanging tak jaluk rungokno apa sing dadi tembang lan tembungku. Merga apa? Japa mantra donga. Ucaping menungsa ku ya donga. Dadi muga-muga tembang-tembung sing apik kuwi bakal nemahi, bakal kasembadan. Iya. Aku ngerti. Kowe kabeh Pandhawa wiwit nom nganti dewasa uripmu sengsara kowe disia-sia karo dulur-dulurmu Kurawa. Nanging kanthi nrimo tabah lila ikhlas lahir batin ing kono percaya karo sing gawe urip
rekasamu sengsaramu kuwi mau manjing dadi priyatinmu. Awit uripe menungsa ki mau mesti bakal ubeng-ubengan owah kaya cakra manggilingan. Kowe gelem nrimo sabar, kowe gelem nglakoni sengsara. Besok calone bakal nemu mulya, kowe bakal nemu kamukten. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Wah iya kaya-kaya bener sing dadi ngendikamu. Ya meng aku weling karo kowe. Tindak tanduk muna-muni lakti kudu nyawiji karo ati. Apa meneh kowe iki sipating satriya rembesing madu turuning andana warih. Aja mirang-mirangke wong tuamu swarga Pandhu Dewanata sing wis kapundhut ana ing ayunan. Nek nganti anak tumindak sing ora bener wong tuwa sing kecipratan dosane. Mula ya ngger tak jaluk seneng tetulung marang padha-padha kowe padha nglakonana tapa ngrame sapa sing butuh pitulunganmu wajib kok tulungi ngger Kuntadewa Permadi Werkudara kembar. Pumasa nyaring gegana Paratanaya windu wiyat Daeng langit sang sugempang sedasa wataknya ilang kitik ginitik mring akasa sak rambut ora luput ngendikane Sang Begawan Abiyasa. Wong jujur, wong temen ing kono lantaran bakal entuk dalaning kamukten lan kamulyan. Dereng ngantos bibar jroning parepatan ing pertapan Saptawarga ora kaya sawane Raden Arya Prabu saking Mandura. Penemban kula ingkang sowan kula nyuwun pitulungan penemban. Gumena pergantil kang bebuntut wisa ora bakal mangling pertapan Saptawarga ana tamu wujuding priagung luhur. Raden nderek ditepungake panjenengan saka ngendi lan sapa kang dadi sinambating wewangi. Sang Penemban menawi paduka Sang Penemban dangu dhumateng kula. Kula menika kadang dalem Mandura. Kadangipun Koko Prabu Basudewa dening Kang Sudimastani dhumateng kula menika pun Raden Arya Prabu. Menapa leres menika pertapan Saptawarga paduka ingkang kepareng para Begawan Abiyasa. Leres menika Saptawarga kula Abiyasa mangke riyin. Panjenengan sinten? Kula Arya Prabu. Arya Prabu kadangipun Nalendra Mandura Prabu Basudewa. Basudewa menika yoganipun sinten? Yoganipun Prabu Kunti Boso. Lah nang ngono ketemu sedulur dhewe iki. Nger anggare Arya Prabu, kula Sang Begawan isih waris Nger, isih ketemu sedulur. Sedulur adoh bisa kumpul saiki dadi siji.
Dadi tasih pernah kadang ya isih sedulur aku karo wong tuamu si Kunti bojo. Wah inggih matur nuwun. Lah banjur ana wigati kang kepiye? Sumengko pengawak Bajra Damar Sasi Gita kang mawa gati. Panjenengan adoh saka Mandura nganti tumeka Satwarga krenggosan napasmu dreweran kringetmu. Iwale-wale menapa Sang Begawan? Sowan kula wonten ngasih paduka Sang Begawan Abiyasa kula nyuwun pepadhang. Kula nyuwun tali damar pepadhang awet wedal dinten samangke negari Mandura lagi ya kalimput ing pepeteng. Lho mangke riyen. Negara Mandura kalimput ing pepeteng paduka nyuwun pepadhang menika dasaripun menapa? Monggo kula aturki blaka kemawon kaliyan kula. Ih, wale-wale menapa Sang Begawan? Rikala semanten negari Mandura menika nampi sowanipun Kangsa Dewa saking Sengkapura. Nyuwun pangapunten, kula mbeber wadi sawetawis. Iya. Kangsa Dewa menika sejatosipun Dede putra Mandura sanes yoganipun Kakang Basudewa. Rikala jaman Kakang Prabu Basudewa manjing pagrogolan bedak pikat golek kewan wonten ngalas. Menika wonten buta. Namipun Gurawangsa. Piyambakipun gandrung kelayan Kakang Mbok Dewi Maerah. Wusana Gurawangsa memba dados Kakang Basudewa manjing wonten Taman Sari. Dipun westani menika Koko Prabu Basudewa lajeng campur kados sak lumrahipun tiyang bebojoan. Satemah Kakang Mbok Dewi Maerah menika gerbini nanging wonten kaelokan dubi nglairaken punang jabang bayi. Bayinipun mrenges mawa siung. Pramila lajeng dipun sebrataken dhumateng Kakang Basudewa dipun papanaken wonten Sengkapura. Kajenengan yen menika yoganipun Gurawangsa. Satemah Gurawangsa dipun pateni dening Kakang Basudewa. Iya. Lairing jabang bayi Kangsa Dewa sampun ndungkap akhir dewasa. Madeg bupati wonten Sengkapura. Piyambakipun sowan wonten Mandura badhe ngawontenaken adon jago. Nanging nyuwun pangapunten, jagone sanes jago kewan, jagone jago menungso. Dene ingkang dados jago Kanoman Sengkapura menika pun Patih Suratrimantra nantang jago kasepuhan. Nanging kawuningono Sang Begawan, kasepuhan boten wonten satriya menungso ingkang saged pilih tanding kelayan Patih Suratrimantra. Rikala semanten kula emutaken boten purun malah soramuk dados perang kula kalah. Kadang kula Ugrasena inggih boten wantun. Lajeng dipun saguhi penantangipun. Totoane negara Mandura kaliyan Sengkapura. Yen Sengkapura menang, Kakang Basudewa minggat saka Mandura. Yen Mandura sing menang, Kangsa lunga saka Sengkapura. Ngono iya. Lajeng kula dipun utus dhumateng Kakang Basudewa. Gandeng ora ana pawongan Mandura sing bisa mapaki kadigdayane Suratrimantra kok dipun utus Yayi Ugrasena. Kowe sawana ana pertapan Satwarga. Kowe matur karo Sang Begawan Abiyasa. Ya ming Sang Begawan Abiyasa sing bisa gawe pepadhang negara Mandura sing saiki agek nandhang pepeteng. Mekaten Begawan kula nyuwun pepadhang Begawan. Mengkono inggih Begawan. Adalah. Ya. Nek pancen kaya mangkono tak tampa. Aku saguh awes jago karo kowe ku gawe nandingi jago Sengkapura. Iya. Lajeng jagonipun sinten? Bratasena. Wah, apa? Iki dalan kowe golek kamulyan. Lan dalan kowe bakal ketemu karo sedulur-sedulurmu sing suwe ora tau pinanggih. Kowe meliwa marang Arya Prabu kowe tak dadekke jago kasepuhan. Wah. Nek pancen ngono ngendikane Abiyasa kakekku, aku ya ming manut, aku tak mangkat. Raden Arya Prabu wonten dawuh, wong gagah sentosa Birawa ingkang ana mburimu ya kuwi jagomu. Gawanen bali menyang Mandura tandingna karo si Suratrimantra nggih. Nyuwun pamit kula, nyuwun pamit Sang Begawan.
Raden bareng karo aku. Ayo tak Permadi wonten dawuh Kanjeng Hyang, kowe aja mung menang-meneng kendel ana pertapan, kowe melu mangkat. Inggih, awit iki dalan uripmu mulya. Dalan uripmu mulya ya calone dalan nggonmu bakal entuk jodoh. Inggih. Dados kersanipun Kanjeng Hyang Semar kula Petruk kula. Gareng Bagong pripun Mbah? Pripun Mbah? Derekno bendaramu Permadi. Tut wuri lakune Bratasena karo Raden Arya Prabu njujuk ana Mandura melu nontoni adon-adon jago. Ih kula nyuwun pamit Kanjeng. Kula nyuwun pamit dah, kula nyuwun pamit. Pamit dah. Raden Bratasena. Wah, apa Arya Prabu? Sadurunge kowe tak kanthi manjing negara Mandura, aku tak takon karo kowe. Kowe tak tarik. Arep nari apa? Apa temen-temen apa bener kowe saguh dadi jago kasepuhan? Ya. Nek Werkudara ngomong ora tau mencra-mencri, sepisan saguh, aku ya tetep saguh. Iya. Awit mangerti ya Bratasena. Iki ora guyonan, iki tenanan, tataane nyawa. Monggo sing gawe tatawan kuwi negara Mandura karo Sengkapura. Nek kowe ming wani-wani pitek tegese ya wani ya ora, ya wani ya ora. Prayogane aja saguh, aku tak golek jago liyane. Wah, aja ngenthengke karo Bratasena, tak lilake patiku lebur papan tanpa dadi aku wani. Ayo gawanen tanding karo jago Kanoman. Wani tenan? Ya aku wani tenan. Bagus. Temenan, aja nganti mincur. Aja nganti kowe mlayu saka gelanggang paperangan. Aja kuwatir, mati tak lakoni, remuk tak lakoni. Ayo tak kanthi bali ana negara Mandura. Koko Prabu menika sawung sampun pikantuk Koko Prabu.
Wasmerana Mambang Iwang Haruna kadenetraning Agra Rabu mring sabdaning kukila ringkan negara kang sakether lirikine dongan engkung lir sing pinipanca wancine wis gagatenjang jagat dewa ya jagat Ngabathara ora pangling iki kaya Arya Prabu sing bali sowan ana Mandura iki kula ingkang sowan kok Prabu sembah pangabekti kula katur iya tak tampa pangestu Tampanana iki Arya Prabu wonten dawuh lah kok kowe bali nggawa pawongan gagah sentosa bilawa sakmono gedene iki entuk ning ndi lan iki sapa sing kok gawa bali ngadhep ana negara Mandura Koko Prabu apa nderek dawuh paduka juga Koko Prabu rikala wau kula sowan wonten pertapan Saptawarga ngadhep wonten ngarsanipun Sang Begawan Abiyasa iya kula matur Purwa Wadya Wasana sedaya kahanan ingkang dumados wonten negari Mandura iya banjur kula nyuwun pepadang wonten ngarsanipun Sang Begawan. Lajeng midherek ngendikane Sang Begawan. Ya ming Bratasena ingkang wayah ingkang saged madhangaken jagat Mandura ingkang kalimputing pepeteng. Oh, dadi kaya ngono. Inggih mekaten. Pramila Raden Bratasena menika tasih kapernah wayahipun Sang Begawan Abiyasa. Menika tasih panenggak Pandhawa yoganipun swarga Pandhu Dewanata lho iki anak Pandhu mekaten Kanjeng Rama lah jebul isih waris dhewe isih sedulur awit aku lan Pandhu Dewanata kuwi tunggal guru ya isih sedulur karo aku inggih Bratasena iki sing saged dadi senopati inggih menika kok saged dados jago kasepuhan Bratasena wah apa Basudewa bapakku apa bener kowe wani dadi jago kasepuhan mungsuhmu kuwi wong digdaya mungsuhmu buta saka Sengkapura jenenge Surati Mantra apa kira-kira kowe wani tanding karo Surati Mantra wah aja meneh ming siji lah mbok loro telu Surati Mantra ora-orane aku bakal mundur sejangkah bagus ning ya kuwi welingku aja pisan-pisan kowe dadi jago mincur aja pisan-pisan kowe mlayu colong glanggang saka payudan ora tak lilake nyawane Bratasena cilik lara gedhe mati tak entengake nyawaku bagus yen kaya ngono Arya Prabu wonten dawuh aku percaya karo kowe kantinen manjing ana kenteng kalat blabarwaja temokno karo jago Kanoman iya nderek dados niku ayo Bratasena kowe takani dadi jago kasepuhan Bratasena
Paman Surati Mantra. Oh, kula nggih, kula. Ditunggu Paman Surati Mantra. Awit miturut janjine Kanjeng Rama Basudewa njaluk wektu 2 dina tekane 3 dina. Iki tak itung wis genep 3 dina. Nek nganti prethek srengenge. Lah kok ora ana jago saka kasepuhan, tak jongkeng kawibawan Mandura, tak jaluk dampar Mandura. Oh, kula nderek dateng Sendika. Ning aku pesen karo kowe, inggih kados pundi? Upama mengko sak mangsa-mangsa ana jago saka kasepuhan, eling, kowe tak eling-eling. Nggonmu perang kowe kudu maspaosake sing padha nonton, mandeng alor, ngidul, ngetan karo ngulon. Nek ana bocah bule, bocah cemani, kuwi sing kudu kok pateni. Nggih, nderek dateng iko. Oh, yen mekaten monggo dipun tenggo wonten papan mriki, Gusti. Nyaring gegono Baratanaya windu wiyat doing langit sugempang wataknya ilang kitik kinitik mrengakoso wah salah ora pangling Paman Arya Prabu sing mancing ana kenteng kawat Blaparaja. Iya, anakku lanang ngger Kangsa Dewa. Lah kok nggawa genderwa iki? Wong ireng ngetuntreng sakmono gedene jekanggah, rambuté gondrong gimbal diudal-udal. Yen kowe durung ngerti, mangerti ya. Ya iki jago kasepuhan. Sing calone kanggo gawe nandingi jagomu saka Sengkapura Surati Mantra. Lho, iki jago kesepuhan. Yo, iki jago kesepuhan. Wah, salah. Paman Surati Mantra. Lho, iki jagone iki mungsuhmu Paman Surati Mantra. Oh, lah. Nek ngono cocok karo angen-angen, seneng aku entuk mungsuh sing imbang, gagah, gedhe, dhuwur padha kalih kula, nggih, padha kalih kula. Paman Prabu, apa? Lah sakmenika netepaken totoan. Wau ngajeng kula mun matur, nek menang janggo kesepuhan kula sak wadyabala minggat saking Sengkapura. Ning kasawangsipun nek jago Kanoman sing menang Rama Prabu Basudewa, Paman Arya Prabu, Paman Ugrasena minggat saking Mandura. Iya, aku saguh. Saguh totoane bagus. Yen pancen kaya ngono, ayo ditontoni saka njabane kena kawat Blaparaja, dibiurke jago tuwa, jago nom, ayo ditontoni saka kadohan. Ngati-ati Paman Surati Mantra. Ngati-ati ngger Bratasena.
Mengko dhisik wong gagah gedhe dhuwur. Aku takon karo kowe, mumpung durung tak kretap balungmu, mumpung durung tak ombe getihmu. Ngaku jenengmu sapa kowe bocah saka ngendi kowe le? Kok wani-wanine dadi jago ning paprangan. Wah, nek kowe takon karo aku jenengku Bratasena. Kowe Bratasena? Iya. Bocah saka ngendi? Bocah saka Pertapan Sabtawarga. Lah bocah gunung kowe. Jebulane wong desa saka Pertapan. Aku Patih Surati Mantra, pepatih Sengkapura, adine Gustiku Kangsa Dewa. Ora takon karo diapurmu. Aku ngaku malah ora takon. Bratasena, apa? Kowe jago tuwa, aku jago nom. Digeber ditu ning gelanggang kenteng kawat Blaparwaja. Ayo genti milang tatu. Apa kowe apa aku sing mati ning papan kene? Ayo njuk itu tak kendangi mong Solo. Iya aja ayo. Woi. Waduh. Wah ya. Gong. Iki wis tekan negara Mandura, Truk. Wis tekan ngalor. Waduh rame banget sing nonton wong pirang-pirang ya, Truk. Nganti untel-untel. Ana undar-undarane. Ana jaran dongklak tong setan. Kowe iki weruh apa? Ah kae rame-rame kae pasar malam ning ngarepe omahe Dalang Wida. Oh, sembrono. Kae iki wong padha nonton adon-adon jago ning jagone menungsa dudu jago kewan. Gus, Ndara Permadi, apa Petruk? Ndara Bratasena pun tanding teng Palagan. Welinge eyangmu dicedhaki, ditontoni, aja ditegake. Nek perlu bantuan sampean kudu bantu, Gus. Ayo Petruk, padha bareng-bareng merpeki ana sak kiwa tengene. Nggone padha tetandingan Kang Mas Bratasena. Monggo-monggo maju ngempet-empet ben weruh tarunge jago.
Kakang Kokrasana piye? Ayo maju nggone nonton. Aku ning mburi ora weruh Kakang aku digendhong. Aku dibopong, aku ora weruh nggone padha tetarungan jagone Kakang. Wong wedok ki meng repot-repoti tok kowe. Nonton dadak njaluk junjung, njaluk gendhong. Narayana, kula Kakang Kokrasana. Wis mangsa bodho. Iki Bratajaya karo kowe aku tak maju ning ngarep, tak nontoni nggone padha peperangan Kangsadewa karo Bratasena. Wis tak tinggal, kowe tak tinggal. Bratajaya, apa Kakang Narayana? Ayo maju bareng maju kono. Mengko nonton golek nggon sing rada longgar. Nek perlu karo menek pager ben weruh. Mengko tak pundi, kowe tak gendong, ning aja rewel, aja njaluk jajan. Ora, Kakang, ora. Weh, rada papak nggonku tanding karo Werkudara ya Bratasena. Wonge gagah gedhe dhuwur rasane iso ngimbangi karo aku. Ning aku mau diweling karo Angger Kangsadewa. Sakjroning aku perang ning paperangan mripatku kudu nglirik ngalor ngidul ngetan ngulon mandeng sing padha nonton. Lamun to keng kono aku weruh ana bocah bule. Aku weruh ana bocah cemani, ya kuwi sing kudu tak pateni bab perkara Bratasena gampang mangsa bodho. Werkudara Bratasena kowe tanding karo aku aja sambat takut dosa. Kelakon tak tegeli, tak telikung, tak cokot kene merekaning patimu kowe Werkudara. Ayo maju nonton. Dipun piting Raden Bratasena dening Sang Suratimantra. Bawanipun kalah gedhe, kalah rasa, kalah bau balung Werkudara marang Sang Suratimantra. Dipun piting ora iso obah, ora iso pola mingset. Digawa obah saya ngencengi, digawa obah saya nyingseti.
nanging eling-eling Surati mantra nggih nyotanding adon-adon jago nampa welingipun ingkang putra Kangsa Dewa mandeng sing padha ningali mandeng sing padha nontoni Surati mantra mandeng alor mandeng idul noleh ngetan noleh ngulon goleki bocah bule lan bocah samanika sapa ketap-ketap saking katebian Surati mantra presa ana bocah bule ngerti nek iku Raden Kakrasana pramila Werkudara dipun uncalaken dipun kipataken mbuh dadine sing penting mateni Kakrasana wah mati dipun piting Raden Kakrasana dening Patih Surati mantra manut marang welingipun ingkang putra Kangsa Dewa nek weruh bocah bule kuwi Kakrasana mbuh dadine sing penting Kakrasana mati dipun gigit mawi siung dipun cokot dipun krecak balunge dening Sang Surati mantra kocapur Raden Kakrasana emut Purwadasina lamun ta nampi pusaka peparinging dewa Sang Hyang Brahma sigra dipun watek dipun pusus tangane metu nenggalane modot rongkilan dawane dipun cocokaken dadane Surati mantra getih muncrat mati Surati mantra Mudhar mangsa urwa yang Yaksendra lir mangana anung netra lir magroyang groyang geblak wandane Surati mantra jebol dadane muncrat getih ajur atine ketrajang nenggala dipun puntir dening Raden Kakrasana mrodol ususe sirna margalayu jago kanoman gilang-gilang wonten ing kenteng kawat Blabarwaja kocapa Raden Kangsa Dewa sak nginggiling pepanggungan dupe mulat ana bocah bule iso mateni Surati mantra sigra mencolot saking pepanggungan nubruk Kangsa Dewa iki menungsane mati deh. Kakang Kakrasana maduka dipun piting-piting dening Kangsa Dewa. Kangsa Dewa kuwi sedulurku mati bareng tak lakoni Kangsa Dewa. Wah! Des! Wah!
mati mangsa urung. Ah. Mulat mara Sang Arjuna kang hesmunya kamanungsan Gus apa Petruk sampean wau diweling napa kali mbahmu kepiye Petruk sampean diweling napa kali Sang Begawan Abiyasa nonton ya kena ning kudu waspada nek ana sing butuh pitulungan wajib dipun tulungi sampean nonton apa wong padha kerengan dari kok sawangan nika sing kerengan wis ora beres nika wis ora karu-karuan dadine tapi jagone Surati Mantra kalih Ndara Werkudara ning sing kula gumunke bareng Surati Mantra weruh bocah bule Ndara Kakrasana Ndara Werkudara diuntalke, mbuh tiba teng pundi. Iya. Lajeng Surati Mantra ngoyak kali bocah bule, bareng bocah bule ditubruk, dibanting, digebes-gebes, dicokot. Ndara Kakrasana ngetokke nenggala, disunduk wetenge nganggo nenggala, jus mati. Surati Mantra mati. Iya. Bareng Surati Mantra mati nika mangpresane. Kangsa Dewa mlumpat saking panggung nubruk Ndara Kakrasana diwasuh kaya jarik dipolo kaya ula lha niku napa mboten mesake sampeyan iya Ndara Narayana sing cemani prisa kakangne diajar Kangsa Dewa ora trima niate arep nulungi ning malah kena ditrikung kena dipiting. Dadi Kangsa Dewa tangan tengen miting Kakrasana tangan kiwa miting Narayana. Lah nika lho wong loro polah ora iso obah. Nek sampean ora nulungi, malah bakal ketiwasan, Gus, ditulungi, Gus. Yen pancen mangkono Petruk bakal tak lepasi nganggo jemparing Kangsa Dewa terajang jemparing kene mergane patimu kowe Kangsa Dewa. Kocapuk Kangsa Dewa ingkang duka yayasinipi mulat ana bocah bule lan bocah semani. Anggiting kalbu Kangsa Dewa Narayana Kakrasana kudu mati dina iki. Dipun piting tangan kiwa, dipun piting tangan kiwa. Ora iso obah, ora iso polah. Prayitna Raden Permadi nglepasaken punang jemparing. Lumupasing jemparing rikala semana tumanduk wonten dadane Kangsa Dewa. Bareng ketrajang jemparing kendhong ngene romiting tangan kiwa tangan tengen Kangsa Dewa prayitna Raden Narayana sigra nyandak senjata cakra Kakrasana nyandak nenggala sarang-sarang dipun trajangaken Kangsa Dewa noyah-nayuh Baskara titi mangsa kala wis tumeka titi wanci wis nekani Kangsa Dewa ketrajang panahe Permadi ketrajang senjata cakra Raden Narayana bareng-bareng senjata nenggala Kakrasana sirna marikalayu
kowe mangsa rung ha iki merkane pademu Mutiar kowe. Mutiar. Kumobrok raga ing Bantala, raga ing Bantala. Gilang-gilang. Mutiar mangsa runga kowe Kangsa Dewa, iblis laknat. Lah kok kowe nubruk karo aku ku arep mateni karo aku. Lah kok sujune Kakrasana. Lah kok sujune Kakrasana. Kowe miting aku, kowe nyikep aku tak loloh nenggala Mutiara Mangsara. Tangi yo loloh nenggala Mutiara Mangsara. Kakang Kakrasana, piye? Sampeyan ngendika menapa? Kangsa Dewa tak loloh nenggala mati. Ketrajang nenggalanipun Kakang. Mangkriyen, sabar. Ingkang mejahi Kangsa Dewa menika sanes Kakang Kakrasana. Huh, kowe iki malah ngomong apa kowe? Ngenyak karo aku kowe. Iya. Kae pusaka paringing Dewa Sang Hyang Brahma, ampuhe magila-gila. Monggo kula Mas padaken. Kangsa mati labet kenging gegaman menapa kemawon. Iki nenggalaku temancep ning dada. Cakramu ya temancep ning jero nggonku. Temancepe jero nggonku. Dadi sing mateni aku, sing mateni dudu kowe. Nyuwun pangapunten. Ingkang mejahi Kangsa menika nggih sanes panjenengan, inggih sanes kula. Lho. Lah kok dudu aku? Dudu kowe iki yo sing mateni sapa? Monggo kula aturi Mas paosaken. Saderengipun nenggala menika temancep, saderengipun senjata cakra menika temancep, menika wonten pusaka ingkang langkung rumiyin Rajang Kangsa Dewa. Pramila kendro nggenipun miting Kangsa Dewa awet ketrajang wujuding jemparing. Monggo kula Mas padaken. Nggih napa mboten? Dadi sing mateni Kangsa Dewa ya dudu Kakrasana, ya dudu Narayana. Lah kae sapa? Sing mateni sapa? Permadi, mrene Permadi. Yayi Permadi, kula wonten dawuh Kakang Mas. Iki sapa iki? Menika Permadi panengahing Pandhawa. Tasih kapernah kadang piyambak karo Prabu. Wah, dulur dhewe iki. Inggih, kadang piyambak. Aku ngatuke gedhening panarima marang kowe Permadi, upama aja kok tulungi. Upama kowe ora nglepasake jemparing tumanduk dadane Kangsa Dewa. Tak kira aku lan kakangmu Kakrasana ora bisa uwal. Kenceng nggone nyikep, kenceng nggone miting Kangsa Dewa. Nanging bareng Kangsa Dewa kok jemparing krasa lara setengah mati. Banjur nggone miting kendho. Nggone miting kendho aku bisa uwal. Kakang Kakrasana bisa uwal. Bareng-bareng nrajangake senjata cakra lan senjata nenggala nggo gawe serana muntapake nyawane si Kangsa Dewa. Aku ngaturi gedhening panarima karo kowe. Inggih. Kendela sesami-sami. Permadi kula wonten dawuh. Wis dadi sesantiku. Sapa sing nulungi aku ya kuwi besok calone dadi pengayome adikku. Mula tak dongak-dongake. Tak dongak-dongake muga-muga Jinodha pinesti kersane Gusti Permadi besok dadi bojone adikku si Bratajaya. Narayana, kula Kakang Mas. Lah kok kowe ngomong apa kowe? Permadi muga-muga dadi jodhone si Bratajaya iki.
Pancen menika sampun kinodrat kesaning jagat. Menika sampun dados sumpah kula. Sapa sing bisa nulungi kula saking cengkremane kangsa? Nggih menika ingin dados jodoh lan jawabipun si Bratajaya. Kamangka ingin saged nulungi menika Permadi. Ya muga-muga benjang akhiring jaman Permadi dados jodoh dawuhipun si Bratajaya. Wah, ya wis. Nek ngono aku ya wis manut. Manut karo kowe. Monggo kula dherekaken manjing wonten negari Mandura ngadhep wonten ngasanipun Rama Prabu Basudewa. Ayo Permadi melu ngadhep pendhapa Permadi. Wah! Oh. Kakang Pragalpa apa Kakang rambut geni? Ora trima pastine gustine dhewe Kangsa Dewa. Ayo digawe Karang Abang Mandura diobrak-abrik. Ayo Mandura diobrak-abrik. Wah, Gus, Ndara Bratasena. Wah, apa bakok empur, Gus? Butane pirang-pirang sing do mati ting bleseh. Sing urip padha mlayu bubar dhewe-dhewe sama ditimbali munggah pendopo, Gus. Ayo munggah pendopo.
Anakku lanang nggerek Kokrasana lan Narayana. Aku ngaturke gedhening panarimu kowe anakku sing pinter nentremake jagat Mandura ingkang nandhang pepeteng. Muga-muga sakpatine Kangsa Dewa kowe besok anjayeng bawana lenggah ratu ana Mandura gentenipun bapa ngger Kokrasana kaseksen bumi langit sak isine. Gus sinuwun Prabu Basudewa apa Kakang Semar? Matur nuwun alhamdulillah. Niki Kangsa Adijago pun kepareng rampung. Angkara murka saged kabrasta dening tumindak utama. Matine Kangsa Mandura manggih tentrem lan ayem lan sampeyan saged kumpul malih kalih putra-putramu Ndara Kokrasana Narayana lan Bratajaya. Iya, Kakang Semar iya. Monggo Gus sedaya kemawon ing samya rawuh. Samya asesanti nyuwun dumateng Gusti mugi-mugi sak rampungipun lakon iki sedaya warga masyarakat Siti Bentar anggenipun ngawontenaken sedekah bumi utawi memetri desa pinaringana hayu rahayu kembang menur kembang melati panjang umur murah rezeki.